SS Audio. Selamat malam, selamat menikmati, selamat menyaksikan Dewi Srikandi Indonesia.
Iyalah kebakaran. Ilir ilir tanture wasumilir ijo royo royo tak sangka panten anyar bocah nangon kene pimping kuwi lunyu nyupene kang kembaso toto iki wis dadi. Wis dadi iki. Dalam tangga pertama sebelum ke dadi yang sebenarnya. Oh, tak kira nek wis dadi kok urung do reget. Ya, kosek bariki nek atraksi yang kedua setelah apa ki jenengane ngene iki? Digulung. Heeh, digulung sik ngene iki. Pokoke digulung kancane. Persiapan. Tapi ora digulung kancane, persiapan untuk menuju yang dadi sebenarnya. Walah ngono. Berarti ki rong tenanan iki. Urung tenanan. Urung komanan hantu iki. Urung, iki dalam rangka masih mendatangkan. Oh iya. Transferan saka ngendi-endi engko iki bengi iki ya. Ya. Tolong ya Don. Dikondisikan hantune. Lo kan DDSP. Doni datang semua beres. Oh toh? Ya. Wela kandhani apa-apa iso kok. Bapak diayai ngendang diayai, nyanyi diayai, nyaron demung, bonang diayai, ganong diayai, mawang diayai, wis kok men kabeh. Sing ra iso siji, Mas. Ora udu, nek kowe iki udu jujur sing ra iso. Duwe yang sik pener. Ora iso Doni. Doni bar putus Pak Riz. Hah? Doni bar putus. Putus kepiye wong sing di yangi iki bojone wong kabeh. Oh, lah kowe salah jalan kok. Ayo angel. Ngatekon. Yo Mas yo. Ayo sak-sake manut. Diparingi lagu apa Nduk Rizka, Nduk Dwi? Dikasih apa? Monggo. Ada request Pak Bu, monggo yang mau request lagu. Ada aransi lagu atau permintaan lagu dari teman-teman. Ya. Ada permintaan lagu atau request lagu yang kita bisa, kita mampu pada malam hari ini bareng Bintang Bendika Selaras Seni Jaranan Kreasi Gaga Hidayat di bawah naungan Roko Mas Ismanto. Terima kasih dari segenap keluarga besar Bu Sarwi yang insya Allah bisa akan melangsungkan akad nikah putra putri baik beliau. Menika kata kemawon babak engkang kalih Dewi Srikandi Indonesia ingkang pundi badhe malak sowan ngabiyantara dhateng panjenengan sami dumugi wusana paripurna makarya WSS Audio. Satu kehormatan bagi saya malam hari ini dan juga persembahan terbaik ada Rizka Nalurisa dan juga ada Dwi Rianti spesial untuk panjenengan semuanya. Koleksi lagunya bebas, aransemen musik garapan dari Bintang Bendika Selaras. Yang penting gaya yang gue ngatut sagak wengi malam minggon. Ya. Aturke lelagon klasa kanca saka parisuka Bintang Bendika Selaras Gaga Hidayat katur sasana denenggo sumangga. Gayeng lagu ini ya Cok. Sayangku
Sebaya pati sebaya bukti mring sliramu Cahayu. WSS Audio Jiro Luha. Sing tak rasa ku ate tresnaku ro kowe rakso disetir ora bakal lutut ora bakal mutir. Yo yo. Satu lagu sudah, lagunya ada apa judulnya ini? Denok. Denok, lagu terbaru luar biasa, aransemen musiknya dari Bintang Bendika Selaras, lain daripada yang lain. Oh Lagu- jelas lain, jelas beda no. ya gawi-gani ya saya nom-nom. Saya nom-nom bisa bujang-bujang. Bujang-bujang, saya Joko ya nak ya. Nek Joko ora ngerti mas. Nek bujang oh bujang. Bujang ya, ya bujang. Nek Joko porane ra genah. Joko tenan. Apa ya? Iya ora percaya kowe. Wah, penarine ya jan apik-apik. Terima kasih. Ini ada bintang tamunya enggak, Dek Rizka? Ada bintang tamunya. Malam hari ini bintang tamunya dari Dewi Srikandi dari mana? Oke iki bintang tamu kabeh Oke. asane. Oh, bintang tamu kabeh to. Heeh, wong-wong kondang-kondang kabeh kek. Ora ketemu wong kondang-kondang kok ning kene iki. Gek ora tau prei cacah iki. Ora tau prei cacahku. Iya. Mangkat ke tanggal piro? Aku ya gumun. Mangkat ke tanggal piro cacah iki? Ke tanggal 21 wis ngejob kuwi tak kira. Ampun, padha ora dosa karo tanggane bocah. Awan bengi lunga wingi ning Sleman, bengi ning Magelang, sesuk ning Temanggung. Ora kesel apa ya? Kumen ora donggo ngopo to cacah lho. Ameng nggo ngopo nggo rapi meneh, Mas. Ya ampun aja, ra entuk. Ora entuk. Setia dengan satu pasangan. Lah wong ora duwe kok. Lah Doni ra gelem tenan. Hah? Doni ra gelem. Nek Doni ro aku, donyane ambruk, Mas. Tenan ra Karena apa? ngapusi. Karena apa? Hah? Karena apa? Ora iso, tetep ora iso. Ora Mbok arep bangun 1000 candi tetep ora bakal iso. ora gelem ya, ra yakin. Kanca SD mergane aku mbiyen ro Doni. Ra enake ya Don ya. Heeh. Wes. Oke, lagunya apa dari Rizka? Dewi lagunya dari Kues Oh, apa? sikep, Mas. Oh sikep jan lagune ya wae Sikep, Mas. Iso iki wiyagane iso. Iso. Ya Apa to sing ra iso ki? Dayarang piro to? Bayarang piro to kok apa-apa iso ngene. Welah. Ya ampun, ya ampun. Bayaran piro, Mas? Bayaran piro 20.000. Seni tidak bisa diartikan dengan uang ya. Ora iso, Mas. Seni tidak bisa diuangkan. Wis ngono wae. Tapi seni bisa untuk mencari uang. Lah, ya pinter kowe kok saya bengi sama pinter ta. Wela gacor, Mas. Ya, lagunya sikap ya, Bos. Versi Jatilan Gagak Hidayat. Ini loro ora apa-apa ben datane kesel. BSS Audio. Yo. Iya, iya. Iya, iya. Gula-gula. Aduh, duh. Oh, ah, oh, oh, ah, oh. Ah, iya, iya. Eh, ah, eh.
Monggo bos. WSS ABCD. Nganti tekan saiki kowe ngerti aku ora ngerti kowe ning kono ya mbok karo sapa aku ning kene jaga ati mungkin kowe Cilolu. Dewi Srikadi Indonesia bintang bertiga selaras.
request iki enek sawere Ya. piro iki sawere? Hitung Sik to sik delete. Iki masalah iki wong akeh banget tur kaya iki 20.000 Mas. Nah, dibagi Iki berarti separo iki. Oh, ora apa-apa. Alhamdulillah nggih matur nuwun lancar-lancar rezekinya Amin. berkah barokah matur nuwun yang sudah nyawer. Amin. Oh, iki ditungani sik. Tukun bedak, tukun bilis laris. Amin. Oh, dongamu ngono kuwi ta? Heeh. Kuwi laris ki tenan. Heeh. Oh iya. Lagune Iki kok biasanya nek ngene iki terus mana? Mana? Ya wes. Lagune apa sing disuwun mau Dek? Kesayangan. Oh, siap. dari hamba Allah. Matur sembah nuwun dari bosku yang sudah kasih rezeki berkah barokah ya. Oke. Di bulan Syawal berlomba-lombalah berbuat kebaikan. Iki termasuk sedekah to, Mas? Sedekah. Heeh. Terus sembah nuwun. Orang pula iki kebalene 20 yuta. Amin adol sawahe mbah ning ya. Makane 100 ngono lho bene sak miliar. Ya. Oke, Bolo siap. Ready lagunya kesayangan dari penggemar fan beratnya seni jalanan Gaga Hidayat. Matur sembah nuwun doa terbaik. Mas Nanang CS. Yang suka lagu ini boleh mau nyanyi, Bos. Iya. sayang
Oke, satu persembahan lagunya sudah usai dari bosku yang sudah kasih rezeki Matur Sumbandowon, bintang pendidikan selaras, aransemen musik dan juga seni jaranan kreasi Cemor Sari Gaga Hidayat. Oke, di bawah naungan Roko Mas Ismanto malam hari ini kita hadir dan nanti ditunggu juga masih ada request, mungkin ada permintaan yang mungkin nanti kita bisa hadirkan bareng Gaga Hidayat. Tentunya Matur Sumbandowon hadir bareng kita dari Rizka Narulisya dan juga Dwirianti terbaik untuk panjenengan semuanya. Oke. Ada request lagu apa lagi Mas Bintang, De Rizka, Mbak Dwi? Sebentar. Siap, boy pilih si Mbah Keng Rawuh menika ngersake lagu nopo? Oke, terima kasih. Kira-kira ada yang mau nambahi Pak Bu? Ada nggak? Ada enggak? Oh iya. Rengono ora apa-apa. Oke, ditunggu, ditarik Kang Iji menang ya, Nak. Dilongirin Mas, Siap, monggo. nanti setelah ini ada tarian yang sangat heboh sekali menggemparkan dunia maya. Ini ada tari Ranto Gudel Bedigasan, ya. Pertama dan perdana di bulan Syawal ini, ya. Sekong iji ya, Nak, sekong iji. Ya, Gaga Hidayat kantor panjenengan WSS Audio Sumangga.
ya dek yo iki tengah sopo Banjur menang jangan
Abot yo, abot, Mbok ya abot. diwangi Ya cukup no angkong ae lho, cukup no angkong ning Bromang. Yo, durasi.
Mas operator. Mas operator.
Margo aku wis kepacut tresno. Nggih, Bapak Ibu saking para pamirsa, pamirsa Wandemen Budaya malam hari ini yang masih stay menemani kita, ucapan terima kasih yang terbaik. Jangan kemana-mana, nantikan di babak terakhir, ya. Jangan kemana-mana, masih semangat dan juga